Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing sedaya para siswa SMK Negeri Setunggal Randu Dongkal. Panggih malih kaliyan kula Gilang Yudha Prakoso wonten ing channel kawula. Wonten kesempatan menika kawula badhe ngrembug salah setunggaling tembang macapat. Nanging sakmenika panjenengan kedah eling tembang macapat menika jenisipun wonten 11. Mula saka Mas Kumambang, Mijil, Sinom, Kinanti lan sapanunggalanipun. Nah, kados semester ingkang sampun kelewatan kala wingi, tembang macapat menika wonten 11 lan menika nggadhahi makna piyambak-piyambak. Monggo panjenengan dieling-eling maknanipun kadosta. Tembang Mas Kumambang Nceritake apa? Lah ning kene Mas Kumambang critake wayahe manungsa ing alam kandutan. Nah, ingkang dados rembugan ing wayah menika wonten bab jenis lan sasmitaning tembang. Sasmita panjenengan kedah ngertos sasmita menika menapa? Sasmita menika ngandharake aran liyane utawa sinonim. Kadosta wonten ing menika Mas Kumambang duweni sasmita utawa aran liyane kembang utawa Mas Kentir utawa kentir. Mijil nggadhahi sasmita pamijil, wijil, wiyos, medal utawa sulastri. Kaping 3 Sinom nggadhahi sasmita taruna, anom, srinata, pamasila, gondang. Sekawan Kinanti duweni sasmita kanthi, gandeng, kantil. Kaping gangsal Asmarandana duweni sasmita asmara, kingkin, brangta. Kaping 6 ana tembang gambuh duweni sasmita gambuh, buh lan jumbuh. Kaping 7 dandang gula. Lah ning kene merga gula kuwi manis ya gendhis, madu, manis sartati. Durma wayahe menungsa sampun seneng derma, derma kuwi nyumbang utawa paparing marang liyane. Duweni sasmita durma, dur sirna galak undur. Pangkur sasmitane pungkur, wuntat, ungkur, yuda, kenaka. Kang kaping 10 Megatruh. Megatruh kuwi isine mesera saka ragane menungsa. Sasmitane duduk wulu, pegat, loh, pocong gambaraken sampun seda. Duweni sasmita pucuk, kaluak, wandajong. Nah, saliyane sasmita saben tembang ugi duweni watak. Ing wayah menika kadosta sepisan Mas Kumambang watake susah utawa sedih, Mijil watake tinarbuka utawa pantes kanggo paring pitutur, Sinom menika sabar grapyak lan sumana, Asmarandana watake tresna asih lan sedih, Kinanti watake seneng tresna asih mituturi sanes mituturi lan nuladani. Ingkang kaping 6 ana gambuh watake grapyak lan sumana, Dandang gula watake luwes kemes dudut ati. Durma watake galak seneng kanepson. Pungkur utawa pangkur watake seneng antepan ati lan gagah. Megatruh watake sedih lan kentekan pangarep-arep. Kaping 11 ana pucung watake sakepenake dhewe lan kurang greget. Nah, tembang ingkang pun rembug wonten ing semester menika nggih tembang Kinanti. Asalipun nggih sami kaliyan semester kala wingi saking Serat Wedatama. Ingkang kawula andharaken menika saking pupuh setunggal. Pupuh setunggal menika jebipun tingali. Mongko kanthi ning tumuwuh, mongko kanggo sang urip. Salame mung awas eling selawase kudu awas lan eling. Eling lukitaning alam, eling tumraping kahanan alam. Dadi wiryaning dumadi eling maring pratandaning urip. Supatine ing sangsaya supaya adoh sing sengsara. Yaku pangreksaning urip yo ngono kuwi carane ngaurip. Nah, tembang Kinanti asale saka tembung kanthi. Kanthi kuwi sarana. Saranane menungsa gayuh jati diri. Tembang Kinanti iki duweni struktur kang kalebu guru gatra guruan guru lagu. Guru gatrane ana 6 iki Mas, Mbak. Dene guru lagu lan wilangane Katra 1 8 U, katra 2 8 I, katra 3 8 A, katra 4 8 I, katra 5 8 A lan katra 6 8 I.
Lajeng ajaran saka tembang menika siji ngasah kepekaan pangrasan supaya nyingkrahke hawa nafsu. Kaping kalih supaya waspada lan mawas diri. Kaping 3 ngilangake rasa srei lan dengki, panas hati lan ora nggugu marang liyan. Kaping sekawan tumindak becik kang diwulangke marang pribadi. Menika ingkang saged kawula andharaken wonten ing bab setunggal menika. Sakmangke sampun kesupen badhe kula paringi latihan wonten ing form lewat Google Form lan sarta sakmangke badhe kawula aturi supados rembug sesarengan wonten ing aplikasi Teams. Inggih menika kemawon ingkang saged kawula andharaken sampun kesupen. Kawula suwun pun bantu channel kula supados saged ngrembaka kanthi like and subscribe channel kawula. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.